man. Wis ndak tombo. Genario jejimat lan mimbuhi teguh kayuanan menggo ing ragaku. Nggih. Asa baleni pangabektinipun paman tampan. Kula tampi pinangka jimat. Paman Ranggalawe badhe tindak pundi? Tenane aku paingin kinemu kelawan kowe. Jokombaran yo minat jinggo. Nggih. Apa pancen bener yen to sliramu kuwi kepengin ngersakake Sang Juwita Ratu? Bener nggih man. Sampun dangu anggen kula ngantos-antos Ratu kencontot lanu. Yen ngersakake Sang Juwita Ratu kuwi apa keluwehane? Mongko sliramu wis ndarbeni garwa. Nanging menika sampun dados prajanjen. Prajanjen. Rikala Sang Prabu Bramartunjung nate sayembara sinten sing iso ngalahke Kebo Marai Cerewet badhe dipun paringi putri Majapahit nggih Kencana Nanu menika. Pancen bener. Kuwi uga aku kinaro dadi paseksen. Nggih, ning kabeh mau ngerti ya minat jinggo. Biyen nalika ana Giripatembaya kae biyen pangandikane ratu ing Majapahit jejeluk Bramartunjung. Ning wektu iki ngerti ya panguwasa tunggal ki ana ing Sang Juwita Ratu Kencana Wungu. Yen tok sliramu ngantek kok ngalali ora entuk ganjaran kowe mbok menawa hak sautuhe kuwi sing kuwasa Sang Juwita Ratu. Mula kanthi iki jabarke wae umpama kok sliramu kepengin ngersake sawijining wanita. Pon pamane dadi wong tuamu. Paman saguh nata korine nginang jambe suruhe. Sapa? Paman Ranggalawe. Iya. Janji niku padha karo utang. Sing janji Ratu Majapahit biyen iki mung turun anake kudune utange nggih disauri man. Menungso kuwi tinodrat. Yen pinesti mbok menawa jagat iki ora ana. Mula kanthi iki minat jinggo kula yen to ing kene Ranggalawe kaanggep wong tuamu kudune anak kuwi manut marang wong tuwa. Anak manut niku rak sing wong tuane ku apik, gelem nuruti karepe anak. Ana mboten purun kula nggih mboten manut. Kowe ora manut? Mboten. Ing kene kowe ndak penggak ora kena. Mboten iso kudu ora gelem rabi. Ngerti? Nalika biyen kowe durung duwe palungguhan ngemis-ngemis marang Ranggalawe. Aku nuruti kekarepanmu. Nggih. Jalaran apa kowe polunanku ya ponakanku? Nggih. Kowe ora ndek palungguhan tajam madhep ngersa dalem Sang Prabu Bramartunjung. Ndak suwenke ganjaran sliramu paring palungguhan bumi Blambangan. Ning kabeh mau apa? Minat Jinggaya Joko Umbaran bebasan karo Ranggalawe kowe lali. Apa pekunjunganmu kelawan Ranggalawe? Kula mboten lali. Tak anggap. Kula mboten lali nggih man, sing lali sampeyan. Kok bisa? Kula iso mbedah Kabupaten Berati. Kula dadi bupati wonten ing Blambangan niku pun pas. Niku labu-labet kula kathah nggih. Labu-labet kuwi hak panguwasa ana ing Majapahit. Yen to ora ngrengek-rengek Ranggalawe, langka kowe diweni palungguhan. Kula nganti iki cukup. Aja nganti kowe bacut. Mboten saged kedah bacut. Kenut kandhane ora? Mboten iso. Aduh. Aku kok dijotosi karo Ang Ranggalawe yo. Mergo tumindakmu lan karepanmu. Aku kudu wani. Jelurae. Mula kanthi iki, Nak Jinggo. Bali ana ing Blambangan. Moh tenan? Moh tenan kowe. Padha. Kowe wani nyempalani marang pamanmu Ranggalawe. Minat Jinggo.
kowe ora bali kelakon mati wong sobat Gusti Lawi ana apa punika kula panjenengan dawuh wonten ing Bantala Gusti. lho lho dadi selo dadi watu wong sobat Gusti Lawi ini rupa sukses kula sing tak anggap tumiba ing Bantala dadi watu kula kanthi iki seksenono papan kene kaaran watu kala kula kene arep paksa sekali Gusti. Jingo barat jinggo wis koyak wae tumindakmu kurang toto sugih kendel bondo wani yen kowe satriya kantaran bau tanggeping jojo tanpa aku ngucati sapa palang ayo awake sapa leno kemekaning waduh iya Gusti Lawi. Jingo Sari Gusti. op Punika sumping panjenengan dawuh ing Bantala Gusti. lho dadi watu wong sobat Dados watu Gusti. iya wong sobat kabeh mambu wis dadi lelakon dadi seksi besok ana rejaning jaman karana Wandan Suping Kula kene arep paksa sekali. wong sobat Gusti Rangga. aja nganti pegat kaprayit ora kena sinangga gampang Joko Umbaran minajinggo Salam baring nyawa kula totohaken Gusti. derek iki Jinggo ayo yo Madam sampean kok ngoyak-oyak kula terus Toman yen aku paman murung gawe wong bisa nugel gulumu minajinggo urung rumangsa lega rasane pengalih kula niki menungsa butuh wedhus kok ajeng ditugel niku pripun mergo saka tumindakmu kebacut kula mboten wedi nak mboten dirabekke kalih kencontot wungu ora kudu menungso dapurmu wis kaya ketomblok amah ngono kula dadi alik niku gara-gara kenconot wungu janjine wong Majapahit pisan meneh bali ning blambangan apa
Mboten nggih man. Bali apa ora? Mboten nggih man. Ya. Ya. Apa? Ya. Gusti Lawe. Gusti Lawe. Wong Sawatri. Gusti. Pusaka panjenengan dawah ing Bantala, Gusti. Lho. Woi. Wong Sawatri. Gusti Ranggalawe. Lagi sepisan iki Ranggalawe diwirangke Trimungsuh. Siji mboko siji dipreteli. Panganggonku. Kaya aku digawe wirang ning papan iki. Kula ngertos Gusti, kula Sawati. Ya. Reh ning warangka iki tumiba ning Bantala dadi selok. Saksena. Besok katelo watu rangka. kula kinayuh pasem. Jinggo, jinggo. Aku wis ora bisa meneh. Apa kudu sing tak delno yo? Jenengan menika tiyang Jogjeng sama Lagen. Jenengan menika tiyang Joko Umbaran. Apa man? Pancen aku percaya. Manteng ya. Kowe menungso sing kinacek sekti Mandraguna. Terus karepe sampeyan pripun nggih man? Ning kabeh mau ana kerampungan. Senajan to lawe. Kowe ora duwe ageman paribasane. Ranggalawe ora ulap nyawang kowe. Senajan to kowe sekti Mandraguna. Jinggo ya Joko Umbaran. Pripun? Aku lilo. Senajan to ing papan kene jebaban depani Bantala. Padha mawon nggih man, nek sampean ora gelem ngrabeke kula trimah mati mawon. Apa pengen kowe tak entukno Sukati? Amoh, Putraku. boten. Ampun purun Jularae. Kudune Nggih kencana wungu man. Samsri Juwita Ratu. Nggih. Kaya kowe nyelot biladrah. Kowe ora ngajeni kelawan Ranggalawe. Ate mboten ngajeni wis sampean njaluk pira? Lho. Karepmu apa aku mujute barang ngono piye? Lho jare kon ngajeni man. Tegese wong tuwa lan anak wajibe piye? Nggih. Lah ning yo kene. Kowe kaya nyecenges kelawan Ranggalawe. Bali. Mboten nyeceng. Bali. Mboten nggih man. Bali. Moga dipun paringe mawon lho. Bali. Senajan to Ranggalawe ora duweni sifat kandel paribasan. Ning ento tanding lawan kowe. Paman Ranggalawe. Niki sing kula astana apa? Jembare. Kyai Jingkara Bala niki iso malih 1000 nek sampean ora gelem ngalah, sampean mesti mutar. Aja kirang-kirang gemuyu kowe. Ranggalawe ora ulap. Nyawang kowe. Iwang-iwang ana ya yo. Ayo. Monggo. Amake. Lho. Jinggo. Para Jinggo. Yo. Kowe mandi papan bar tak bujung mandek kowe Jinggo.
tak jemparingi meneh saka kene ya yo. Sumangga lurae. Wong Sopati hati-hati. Nggih, Ndoro. Lho. Wong Sopati Tunggu lho, Ndoro. Gusti Lawe. Wong Sopati. Wong Sopati. Dipaten Kobar. Kobar, Gusti. Kiai Tunggul Naga Kobar. Tunggul Naga Kobar. Kobar, Gusti. Wong Sopati. Gusti Lawe. Ngepasi aku kelawan garwaku ki mau ngendikan seliramu krungu apa ora? Nggih. Mbok menawa ki ginaris Gusti. Yen to wektu iki Lawe bakal kinaro jam keping para dewa. Ning kabeh mau wong Sopati. Aku ora uwal saka tanggung jawab. Aku parampara tinuding kinaro Senopati ana Majapahit. Kula pitak. Bakal tak katonke tanggung jawabku. Mandhe Singo. Dayun. Payung Tunggul Naga sing mayungi Paman Ranggalawe Kobong. Nggih, lurae. Biasane pengapesane Paman Ranggalawe Menika leres. Lah, saniki ngeten mawon lurae. Piye? Mestine mawon Kanjeng Ranggalawe mbujung. Monggo dipun jemparing saking mriki mawon. Yen ngono tak jemparingi Nggih, meneh. semoga lurae. Ah, Yaigo! Padang Singo! Padang! Wong Sopati. Pancen bener. Singgo ora kena sinangga gampang. Saben aku ngadepi mungsuh. Urung tau mungsuh kowe ora kuwira. Mesti kaweleh. Gusti Lawe. Wong Sopati. Wong Sopati. Wong Sopati. Wong Sopati. Wong Sopati. Wong Sopati. Ayo. Kowe bali yo. Jalaran opo? Seliramu lagi tatu. Luwih becik bali. Dimen digawa ning pantai Usada. Kula ndherekaken panjenengan. Gusti. Nanging pangapunten. Rumasuk mboten kiat. Wong Sopati. Pangapunten Gusti. Bali yo wong Sopati. Kula mboten saged saged. kabeh para prajurit. Kula mboten saged Bali ndherekaken panjenengan. Wong Sopati. Wong Sopati. Wong Sopati. Kowe mati wong Sopati.
rasa tresnamu marang bendaramu. Malah nyawamu mbok udukke kanggo lawe. Wong Sopati. Swarga panggonan wong Sopati. Jinggo! Panjang! Jemparing kumatek wong kaya wong Sopati sampun mati. Iki godhone goreng tak gone mateni pamarong. Semoga lurae. Semoga. Ayo. Madhet. Paman Ronggolawe. Jinggo kepiye? Sampeyan pun ijen tanpa kanca. Jinggo. Lawe senajan to tanpa ruwak. Kuwi ora watake wong licik satriya Ronggolawe. Sampeyan sewani kalih kula. Yo kene ora. Senajan to ing tangan kiwa lan tengen wis ora ana sifat ganteng. Kula ngastana kadang. Godho wesi kuning. Iya. Tiban sirah sampean pecah. Iya. Sarah. Lawe. Eling. Wis teko iki wancine lawe. Jeneng kita prajanji marang para Jawata lah. Ing ari kalanggane iki jeneng kita ulun sendal mayang lawe. Ulun kanthi makayangan Salendra Bawana. Ayo lawe. Pamere ulun ing kayangan Salendra Bawana lawe. Aku mati Yun. Yun. Ning ikane saya kenduyun wisan Yun. Nggih, sampeyan kok. Angkaten Yun. Aduh. Wah, iki mati lah kakekane. Ya sumpah. Yun, Nggih, paman Ronggolawe mati. jeh lurae. Tak tutupe bun-bunane Yun. Semoga lurae, semoga. Senajan kepiye wae iki mungsuh ya Yun. Banjur dos pripun lurae? Ben dirukti wong Majapahit awake dhewe sawetara baling blambangan. Semoga Ayo. lurae moderaken lurae.